Kami yain yang mumpir semaning. Likon nungkul simpul yakin. Kangu manghitekan, ngadu siara kubur hitekan. Saini pun niku saking kunti pake yai. Siapa bemen kemenak dipaham. Jenengan gue anak nang Jakarta. Dilalah ora bali anu ana kabar corona. Bu, aku ora bisa bali bodo iki. Aku kirim duit 10 juta nggo badan. Duite tekan rumah duite. Bu, arep badan dikirimi duit 10 juta nggo badan, duite tekan rumah, seneng napa mboten? Seneng. Nomor loro, anake bali ya tekan rumah ya nggawa duit 10 juta, duite ya tekan, seneng sing pundi? Nggih ngaten niku. Heeh, kiriman ke rumah ya tekan. Heeh. Tapi ahli kubur seneng sing ditekani. Paham? Dadi ngriku ngerti iki, ngriki sing ora ngerti ngriku. Jenengan nonton TV, gambar sinan jero TV ora meru karo sing nonton, tapi sing nonton meru pentalitane gambar sinan jero TV. Di dasar aja mau sih ngomongkan walatasaban alladzina kutilu fi sabilillahi amwata bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Dasare aja dinyana nek wong mati kowe mati aja dinyana mati bal ahya balik esi urip kur gantinggon karena berungken orang kene sing ora berungkan nek cok mengkono nyon jenengan kabeh niki duwe kewajiban rasa dadi anak bekti karo wong tua ngirim donga tahlilan yasinan dan sebagainya. Mau wis ngirim donga sarang mau nggih. Mugi-mugi ahli kubur saking ahli kubur kita sedoyo ingkang sampun sumareh wonten ngalam barzah dipun sepunten sedoyo dosanipun dipun tampi ngamal kesenipun jembar padang pakuburipun pikantuk ridhonipun Allah pikantuk sapangatipun Rasulullah anak-anak dadi duriatan thayyibah wa duriatan sholihan sholihah amin Allahumma siji kewajibane anak maring wong tua niki ngirim donga termasuk anane gawe wa ajastaghfir nyuwunaken ngapura sing kaping pindho kewajibane anak maring wong tua nggih wis tekan larikane halal bi halal wa antasilul arham ngala furunihima nepung sanak raket apa maning wong tuane wis seda men anak ruket ora bubrah larikane dianakaken silaturahim didasari man ahabba ayyub satallahu fi rizqihi wa yunsa'allahu fi atharihi falyasil rahimah sing sapa wonge kepen barokah umure heeh lan rezekine barokah nepung sanak raket dulur dikumpulaken nang kene jenane khol aja kematir wong silaturahim gede rezekine nyong wis praktek anakku cilik-cilik papat tegawak kabeh silaturahim badan unik jumit kabeh nyakoe 10.000 ya koe sing gede nih 15 naka sing cilik 3.000 naka sing ngumbelen 2.000 bocah papat unik duit 30.000 sak umah tekubungakan silaturahim 20 umah barang tekan rumah sing seneng ibu nek mat nang weng kok indang mana disimpan wen awet malah kok kondangan kayak sing merenges rasa kae wong ngene terus kewajibane anak maring wong tua. Heeh, kewajibane anak maring wong tua nyolati di kapan wong tuane mati niki sing nyolati di si dewek anake dalam hal ini ya anak lanang. Wa antu sholliyan alaihi ma idza mata. Kewajibane anak maring wong tua sing nomor 4 ning nomor sekawan nglakoni wasiate. Contoh. Anak. Men. Tuh kemen kornanai.
Oke man, ngana man. Oke man, kakau kuto gemin korana lah. Karena aku gina genjong pecirit. Yeah, nyong garap pesan. Nenek man, ya. Kira pasti akting. Ya, kae sing mereng undon goto giman. Kae sing mereng kidul mandan nampang go gimin. Nah, kae sing sanding SD goto gina. Kira pasti bocah telu uteke warna telu ana sing serakah gimin. Udu gimin kene udu. Gimin tukang otak-atik wasiate wong tua, kowe krungu mantramane ngomong kaya kae, ya krungu keng kono nggo nyongken barang ramane kowe ndunga, ke ramane ngomong maning keng kanang nggo nyong separo. Otak-atik wasiat. Kowe ya krungu nah. Ya krungu wong areng kanang nggo nyong. Keng barang kowe ndunga ramane ngomong maning keng kanang nggo nyong separo, kowe jenenge wong serakah. Karo wasiat tembong tuwe lembok bandane akeh pirang-pirang uripe ora barokah sebab-sebab merjang wasiat tembong tuwa bisa sekutuk bisa ngantuk selambar berbinar-binar selumbung anu serapah malah gemblung wis mulo iki halal bihalal silaturahim siki diwali kewajibane wong tua maring anak dibalik disit yang kau terima kalau namburi diterusakan oleh sikit dibalik kewajibannya wong tua maring anak kewajibannya ini kewajibannya anak maring wong tua ya sikit dibalik kewajibannya wong tua maring anak anak niku judule enak anak judule enak banyak dia pak nyekir bang piye munyel iya apa dadi tetep iya yakin rasane kok priye manten jelas ge patang bulu dina banyu campuran patang bulu dina maning dadi ketih blondo patang bulu dina maning dadi daging blondo patping setul patping telu satu serong bulu dina pada karo patang bulan roh suci kang suarga di kama karo malaikat disebulah keneng daging blondo obah keduten nane pak ngendi nane seteli ngendi hari temen kebriye kejutan anaknya pate umur patang bulan bikat biris kiki ditulis rezeki ne aja dihi pati ne ngamal dihi penggawean ne sakiun sangidun becet silakan wis ditulis mula bong jawa nganakakan selamatan ngupati anak apa orang kene kiri kwe ngupati wonten apa beten ya 5 bulan, 6 bulan dadi bocah uwis sempurna tapi esih lemes 7 bulan uwis akas bayi nang petang 7 bulan wis akas sirai nang dur bokonge nang isor kaya bayi jagong saking akase bayi 7 bulan jungkir bahasa Arabe kabun wong Jawa ngomong kabun ora luwes keba luwes sebo ngomong ting keban dadi selamatan 7 bulan jenengane selamatan jungkiran jungkire bayi men selamat dirnafakan tolak bidai sodakoan mitoni anak orang kene bis 7 bulan jungkir 2 bulan 10 dina genepes 9 bulan jebeng bayi bis nang dalan nyekie pak dangkol iya ngendi ngisor buri kepriye kemrantes
babar-babaran. Wetone iya yakin. Rasane sih dalam muntir-muntir. Jabang bayi lahir nek nini dukun zaman kuna yang gawe etungan dukun bayi. Bapak kesiti bojomu arep babaran layak kekep baskom di rumah nakabe. Bisa keluman tambah kukusan angel sini teh lancip diganjel. Bisa keluman nakabe mbak lain perung ya cinta ini sabar karo udut entong si cinta ngudut deh lahir porong mbak ya urung lawang di lengan ini menlunyu. Lunyu banget bisa kelangani lahir porong besan maning bokono katrokan dudari. Wong zaman kuna ge wong mituhu bodoh tapi manut jaman roket dudari bayine brojong.